Sebelum menonton video ini, aku mau minta kalian klik tombol subscribe guys, karena subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Jangan lupa pencet tombol belnya bro, agar kamu tidak ketinggalan info terbaru dari channel Ruli Pandawa. Selamat menonton. Tok. Aduh, sekolah pray terus. Kapan pinter lagi? Tiba gabut nang omah, mending ngelurne tayangan. Cocok, guys. Sayangan aku, emah adik. Asun sek peng telu. Tuso mas, rapi ora wani main sayang-sayangan. Bih, jati, mana dile? Kumpul ke layangan mah, ning sawah kono. Yo, yang penting hati-hati wae lho yo. Oke, brother. Ti, wis durung ti. Angine gede iki. Wes mas, wes siap. Ci, Weh, otong meneh. Weh, Ruli meneh. Wah, esuk-esuk pite wis panis bois. Sing duwe jek diguduk ngono kok. Burik ngono. Sing penting duwe, Bro. Lah iki kok komentar wae ra duwe. Paling duwe pickup boy. Ha, iso blair-blair kowe iki. Lah kowe main ndi? Nenek kok nyambut damel kerja goleke sarapan wedhus. Wis kono ta. Wedhus selak ngeleh ngono. Komentar wae. Ora duwe komentar wae. Wah, cukup iki. Wah, cukup sene. Wedhusku sakmene wis wareg. Mergone wedhusku kuwi diet klemon, kok nek klemon ra iso dirabi. Lho. Are Ruli no. Ngopo petota-petota gawa manci wajan kompor apik. Empere dijol ya. Serakuan ngragati Vespa. Piri wae. Weh, dadal ngaget-ngaget iki tong. Kowe gaya ngopo nang kene nek? Srene sik iki. Entrane rek gawa kompor, gas aweh kok camping Ora rasa cangkeman bae. Iki lagi rebus kayu herbal bacakah asli Kalimantan. Opo iki kayu Bacakah iki lho diwaca, Bos. Kuwi gasnya patenan mambu gas wi. Diwaca iki. Sing jenenge kayu bacakah iki. Herbal kayu bajaka asli Kalimantan Tengah. Mengandung 40 zat anti kanker,
seperti saponin, fenolik, steroid wis warung aku wis dan lain-lain ra mudeng ya. Iki dapat dipercaya mengobati segala jenis kanker dan benjolan pada tubuh. Mampu iki ya, Con. Ya, belawe ngerti dhewe dhisik kan aku loro mantan pengidap kanker otak lagi dioperasi ngasih 10 juta. Oh iya. Penting saiki muga-muga ya kayu bajaka asli Kalimantan Tengah iki dadi anu ya obat tombo. Lah iki nek arep tuku nang ndi iki? Lah iki. Nek arep tuku nang Shopee. Oh. Jenenge toko underscore Bia. Nah, nek WA iki 081 649 316 865. Wis iki tak coba to. Wis khasiate ning awak yo penak, enteng, marem. Alhamdulillah yo. Seger. Alhamdulillah aku wis nyatane iki iso syuting ngene iki. Alhamdulillah ya. Heeh. Iki piye kok abang-abang ini kok tah ini ya. Hati-hati rada militre. Ini swapet nih ya. Iki sip ta. Dhisik, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo. Wah. Mantep ngene ya. Penak to? Ning awas kok les ngene bolang marit mak blas sak hektar wis mundhus kabeh. Iki ngene to. Nggo pedhusku iso wawarek Yo. Neng lho. Aku iki meh tekok ya. Nek apa? Iki yo nggur bahasa basi sih. Ya tekok nek apa nek. Iki bahasa basi kowe maksude ngene to. Apa? Kowe cah nom gitu. Kerja yo bendino. Lah mosok kowe tumpakanmu nggur pit kebo to. Kowe praise nek to. Lah banjur ngopo nek pit kebo lah daripada aku brangkang daripada aku nyusahke kanca-kancaku wis aku yo kebo. Aku yo maksude yo ora ngenyek to. Ngono lho maksude ku yo kowe iki kerja bendino mosok kuwi iki ngenyek, kuwi jenenge ngenyek. Iya ya tumpahanmu Vespa, tumpahanku kebo lah kok kowe fakta, Bos, ora ngenyek fakta. Lho, tangkemmu kok nyelocor penak ngono to? Fakta lho. Ora wis iki ngenyek wis. Lah iki genah. Lah ketemu Vespa ning bois. Ya wis kekancanan karo Vespa ngono wae, ndak dina karo Vespa ngono wae. Sasak kancan karo aku. Tong. Apa? Tong. Pit kebo aku wong kiri wis Fakta. wis karo Vespa ngono wae, muat aku karo kowe. Oh, ora minggat to no. Ora minggat apa? Nyongko tenan aku. Tawegel tenan Ruli. Iso ngidak-idak aku, ngidak-idak harga diriku, iso ngece sak geleme ngono ki terus piye lho. Padahal aku koncone lho. Iki carane kudu aku iso tuku pit motor ben tak goleki pas nang nggon Suraya. Jediat. Oh. Ya. Tak adol wedhus wae. Oh iya, pas banget. Dek wingi kae Sandi kuwi lak keblondrok bal-balan juro kalah botowan karo kalah Candi Kicak. Wah, pite tak bayari wae. Syukur lho. Tunggu pembalasan. Lamun ra kerasukan setan mbah iki malah. Iki yo get-geti wong sedih kok enak diget-geti. Lah sedih ngopo jane nek? Aku ndek ini boton juroi kalah padahal kuwi det tak all-in kabeh. Det utangan yo tak all-in-ke. Ah, sumpah. Wis ndae keblondron. Keblondro, Bro. Wis kene wae. Kowe kan mumet to. Mesti butuh duit to. Pitmu tak bayari. Waduh, ya iki piye wong iki pit kesayanganku siji. Lah, solusine ya mung kuwi tok. Pitmu tak bayar, kowe iso nyar utang. Ya apa ora, deal ora, tak TF-ke, tak transferke, BPKB-ne gorine engko terno omah. Ya tapi nak regane masuk ya ra apa. Wis genah masuk kowe iki kepepet. Ya ora.
Iya. Bener, gue masuk lho. Iya. Tenan lho. Iya. Ki aku butuh tenan lho. Iya ya. Langsung ditransfer lho. Iya. Ora suwe-suwe lho. Aku barak Oke. dulu wedhus. Iya, masuk. BPKB ini ndi? Ya, jikok gesek. Weh. Oh iya wis tak gawa. Pas banget iki. Tapi transfer. Iya ya. Mbok gue lu ora? Ora. Oke. Tenan iki tak serahke kowe resmi. Resmi. Deal ya. Oke, sip. Ya wis aku langsung bablas ya. Mantap. Oke, sedang nyertang lo. Nah, Pixelan rasa blayer-blayer. Picilan piye to wong keng ini kok bro? Keng ira jajalanan ora blear-blear ra keng no bro. Iki ngopo? Wong iki pixelan blayer-blayer lah Bandung iki lho. Picilan piye? Iki pitku anyar hasil dari penjualan kambing. Ngono tok lho kemaki. Lah kemaki yang dede tok ngopo? Hah? Nek perlu ki lho, ki notanen ki tak bayare. Malah ngece iki. Ngece wong dedet tok elek ra apa-apa penting dedet. Daripada ganteng ora dedet, ngangis kowe iki. Ya wedhus e. Ngangis. Kita nolak anggaran sekali. Kita nolak. Buat sekali. Ngangis. Buat sekali. Aduh, malah mokon piye yo lele. Ora apa-apa lho, bensin aja ora. Ya adalah bensin malah entek cacah iki piye iki ado kok ngomah iki. Lah kau tong ta? Tong. Jalan turun iki, Tong. Ya adalah malah gelir-geliri. Gede-gede ini oleh. Hei. Atur ono. Jalukmu piye? Wong kene jaluk tulung kok malah dibloyar-bloyer. Lah opo? Ya geger gede lho piye? Lah yo aku ora trimo ndek ben mbok elek-elek, mbok ece-ece. Lah iku yo to. Guyon aja teko ati. Lah jalukmu piye? Pancen aku mbiyen tumpakku pik kebo tapi yo sorry wae. King bro. King. Aku ora main dolan saya gede-gede wae. Hah? Gede mati iki. Ini mas, santai mas. Oh iya, geng. Oh, geng. Witi, kayak apa ti? Wih, Bu, ngerti aku. No. Rame menit dong apa jane nek? Oh, gerangan Rajawa. Yo ti ngono getak ti. Jane ki apa to iki? Lho, Mas Soto iki peh motore anyar iki kemaki nek lek Aku iki lho. Kowe ndek-ndek ngece. Tumpakane wae keng karo Vespa. Tapi persaudarane nol. iki lho to iso aku lho. Lah iki kowe iki kok Woi, Dosa meneng ora? Tak rampung siji-siji lho. pil tong. Iya ti yo. Lambine tok ngakune wong Sragen. Tak kandhani yo, Mas. Wong Sragen kuwi cinta damai, uyup rukun.
Wong Sragen ki ra butuh nom-noman kemaki. 2 selikur wong kemaki ditinggal rabi.